Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqdirana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyiat wa tarfa'una biha indaka ala darajat wa tubalighuna bi aqsal ghayat min jamil khalati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma asil sawaba ma qara'na min al-fatih ila nabiyil mustafa ikhwanihi minal anbiya wa ashabihi hadi alladzina asbahu al-hadi abaina Jami'il muslimin. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'fu anhum waj'alnil jannata ma'wahum. Rabbana atina fid dunya hasanah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah wa subhanallahi walhamdulillahi wa la haula wa la quwwata illa billahil Rabbi shrah sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani sadid lisani. Wa anil Bara saking sahabat Bara bin Azib radhiyallahu muga-muga ridhoni sapa Allah anhuma saking Bara lan Azib. Kala dawuh sapa Bara, kala dawuh li marang ingsun sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iki nggih leres. Idza ataita nalikane nekani sapa sira marja'aka ing panggonan turu sira tegese badhe mapan turu ni fatawaddo mangka wudu sapa sira wudu aka kaya wudune sira aka wudika ta mislahu li sholati krana salat. Kalau tiang menika badhe sari menika sunahipun wudu, seperti halnya wudu-wudu biasa menika kita akan salat, kita akan tidur menika sunahipun wudu. Sebab yang sari menika di antara badhe madhep dhateng Allah, ada kalanya yang sari menika wonten sing langsung meninggal dunia, padahal kalau tiang menika pengin bahagia, kalau kepanggih datang Allah niki supaya tobat. Qala ta'ala wa tubu ilallahi jami'a ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Supaya kamu sekalian tobat wahai orang-orang mukmin, supaya kamu sekalian bahagia. Kalau akan tidur menika wudu lajeng mas zikir, mas doa atau istighfar. Sumataji mongko nuli glelenga sapa sira ala sikika ing atase sak sisi sira al aimani kang tengen. Mungkin tidur menika sunahipun iringan bagian kanan iku teng bawah nggih. Iki teng bawah. Sebab hati menika teng daerah kiri, supaya hati menika tidak kembruan badan, menika hati menika teng atas. Niki miturut dokter tidur yang efisien. Aja mungkin sunahipun tidur malih tiyang niku mujur kados yang badhe yang pejah sirah teng utara lajeng madhep kiblat terus sari
Gletak ngoten sunai pun ngoten niku wau. Sunai pun tidur miring kananipun teng bawah. Adapun tidur murep menika makruh. Wa kulan ngucapa sapa sira Allahumma Allah aslamtu masrahkan sapa ingsun nafsi ing awak ingsun elaikat kula pasrahkan dumateng panjenengan. Wabaca tula matepaken sapa ingsun baci ing awak ingsun atau wajah ingsun elaikat dumateng panjenengan. Wa fabatu lan masrahkan sapa ingsun amri ing perkara ingsun elaikat dumateng panjenengan. Wal ja'ulan ngungsekake sapa ingsun zahri ing geger ingsun ilaika dumateng panjenengan apa sandaraken dhateng Allah pasangan Allah rahbatan krana wedi ai khaufan atau rahbatan krana wedi siksa panjenengan wa rahbatan lan krana demen ganjaran panjenengan ilaika dumateng panjenengan la malja ulan ana nggon ngungsi iku maujud tidak ada tempat pelindungan wala majangga selamat iku maujud mingka saking panjenengan ila ilaika angin dumateng panjenengan amantu iman sapa ingsun bi kitabika kang kitab panjenengan alladzi anzalta kang nurunaken sapa panjenengan ing kitab wa bi nabiyyika lan kelan nabi panjenengan alladzi arsalta kang ngutus sapa panjenengan puntungane niki mawon pun fa in mita mongko mati sapa sira mita mongko mati sapa sira al fitrati ing atasna tapi agama Islam ay ala dinil Islam wa ja'alahu lan dadekna sapa sira ing kalimat al mazkurah Allahumma aslamtu ila akhiri wa akhira ma ing akhiri barang takulu kang ngucap sapa sira muttafaqun alaih al Bukhari wa Muslim. Terus tiyang Batisari menika wudu lajeng mas-mas zikir atau subhanallah alhamdulillah 33 kali subhanallah 3 kali Allah akbar 3 kali Allah akbar kabir Allah akbar niku terus kabir napa la ilaha illallah saya kasih niku lajeng menika lajeng doa-doa yang lain ayat kursi malih malih kulhu lan kul a'udzu birabbil falaq lan kul a'udzu binnas diwasping 3 ping napa setunggal ndamaaken teng tangan diusapaken 3 kali pun kathah inggih menika bacaan-bacaan ketika tiyang Batisari laten niku doa Allahumma aslamtu nafsi ilaika kula pasrahkan awak kula dhateng panjenengan kula depaken awak kula dhateng panjenengan kula pasrahkan perkara kula dhateng panjenengan iku tawakal dhateng Allah terus tiyang masrahkan perkara dhateng Allah niki orang yang kelas tinggi Allah dawakan wa may yatawakkal 'ala Allah fa hasbuh barang siapa yang pasrah datang Allah memasrahkan perkaranya datang Allah maka menika oleh Allah akan dicukupi mungkin dipun contoh akan mawon misalkan anak menika manut diatur wong tuanipun. Mungkin wong tuane kan bantu. Berbeda mungkin anak menika sak karepe dhewe. Iki wong tua kan mboten bantu sekarep-karepmu. Iku contonipun yang tawakal kalian boten. Lah tiyang tawakal menika berarti piyambakipun mendudukan dhateng pribadinipun menika sebagai muwakil orang yang masrahkan. Lajeng Allah sebagai wakil terus kurang percaya apa kalih Allah niku. Allah Ghafurur Rahim. Allah Al-Wahhab, Allah yang mengerti dan lain-lain. Yang tawakal menika badal ikhtiar setelah usaha lajeng ikhtiar. Setelah ikhtiar usaha lajeng tawakal niku runtutanipun. Sakan tiyang nyebut gamel lajeng hasilipun akhiripun pasrah datang Allah. Kita usaha lajeng hasilipun kita menika pasrah datang Allah.
Lah kita menika mboten semerap. Hikmahipun menika mboten semerap. Sesuatu menika wonten hikmahipun. Contoh mawon tiang loro. Kita mboten semerap hikmahipun loro. Padahal tiang loro niku hikmahipun menghilangkan dosa-dosa tiang yang sakit niku wau. Wonten malih sing dawuhaken dengan adanya virus Covid niki wonten kutub pundi ngoten niku mesinipun gunung es menika mencair. Maka dengan musimnya Covid menika karena tidak banyak lalu melintas pesawat, mobil dan lain-lain sehingga gunung emas nika wau mboten gunung es wau mboten mencair. Kalau gunung es menika wau mencair niku informasine ilmuwan niku bisa negara-negara niku akan tenggelam. Iki hikmahipun kita mboten semerap. Segala suatu perkara kita mboten semerap hikmahipun. Nah kalau mungkin tiang kelas tinggi menika pasrah datang Allah ni khusudzan karena Allah. Allah Ghafurur Rahim. Allah belas asih, Allah Maha Pengasih. Mungkin malih nggih. Tiang menika bila mana tauhidipun menika tinggi, mereka melihat suatu perkara niki tidak dilihat lantaranipun atau kejadianipun. Namun orang yang kelas tinggi menika melihat suatu perkara menika yang dilihat menika siapa yang menghendaki menika. Siapa yang menghendaki? Yang menghendaki inggih menika Allah. Sebab inggih menika mungkin orang kelas tinggi menika alla yara al umur kullaha illa minallah. Orang kelas tinggi mungkin memandang suatu perkara menika semuanya niku atas izin Allah, atas kehendak Allah. Segala teng bumi niku apa yang terjadi menika kehendak Allah. Allah ndawaken wallahu khalaqakum wa ma ta'lamu wa ma ta'malun. Allah yang menjadikan kamu semua sekali, Allah yang menjadikan kamu sekalian dan Allah yang menjadikan perilaku kamu sekalian. Tetes misalkan mawon tiang menika nggih dituthuk kalih wong nggih memang kalih Allah kan nuthuk ngoten niku wau. Misalkan tiang ditabrak sepeda kalih Allah kan tabrak sepeda niku wau. Dan iki perlipun iman bil qadar khairihi wa syarrihi. Baik dan buruknya kita menika percaya iman niku saking Allah. Cuma mungkin aturanipun kalau tiang menika mendapatkan kebaikan niki kan muji datang Allah. Kalau tiang niku mendapatkan keburukan niki kan nyalahaken awakipun dhewe. Kathah dosanipun misalkan boten istiqomah dan lain-lain. Tu surip menika boten saged nggih. Mendapatkan enak-enak kabeh niku mboten saged. Pasti mawon mungkin wonten cobaan-cobaan, sabar napa mboten, ridho napa mboten. Dipun Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ma yuridillah bi khairan yusib minhu." Siapa orang yang dikehendaki oleh Allah kebaikan menika, jeneng Allah malah diuji niku. Sabar napa mboten, ridho napa mboten, dan mboten sabar mboten ridho, nggih piyambakipun akan ditinggalkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanipun cobaan yang paling berat niku al-bala muwakkalun bil anbiya sumal amsal fal amsal. Balaipun Allah, balaipun Allah, cobaanipun Allah niki oleh Allah diperuntukkan terhadap para nabi ni Allah. Terus nabi niku cobane nggih gedhi, akan dibunuh. Iku nabi. Difitnah iku nabi.
Lajeng sangoten tiyang ingkang sae-sae dipun cupi dening Allah. Terus masa kiai menika nggih diuji, dicoba dening Allah. Wonten dipun Kanjeng Nabi irhamu salasatan. Aliman bainal juhal. Supaya kamu welas datang tiang tiga. Satu aliman bainal juhal. Orang alim yang hidup di komunitas orang-orang yang bodoh. Ini kan melasi. Sebab nopo? Kalau kiai menika dakwah di tengah-tengah orang yang bodoh, ini kan dimusuhi, dilok-lokaken. Dakwahnya tidak diterima. Koyok-koyok dodol surga mawon sampai dilok ning ngono. Dilecehaken. Terus ulama menika memahamkan datang orang-orang bodoh kan sulit. Dakwah teng komunitas orang-orang bodoh kan sulit. Sehingga dengan demikian jangan melasi datang kiai yang hidup di komunitas orang-orang yang bodoh. Nah, kiai teng pondok kan gampang mawon. Tinggal maca kitab, santri, mboten ngengkel, mboten debat. Berbeda mungkin dakwah di tengah-tengah orang bodoh. Iki dilok-lokaken, kadang dimusuhi dan lain-lain. Jangan dikira jadi kiai teng desa niki ganjaranipun lebih kecil daripada kiai teng pesantren, mboten malah berat. Dados kiai teng desa niku. Al ajru bi qadri ta'ab. Ganjaran niku sesuai dengan payahipun, dengan susah payahipun. Lek ngaji teng desa kan repot berat. Kadang meneng-meneng bar ngaji omah dibandemi. Kalau enggak ada rencang. Bar ngaji teng masjid niku lho, metu-metu diuber-uber niku. Pasti dipentung niku lho. Lek ngaji teng pondok kan boten merasa tersinggung. Lah kita ngaji niku sebenarnya pun ingkang merasa tersinggung. Kados tiang khatib mawon atau kula mengadakan kula nyukani pengajian niku nyinggung dateng awak kula dan kita merasa tersinggung. Boten tersinggung niku marah niku mboten. Terus kedua inggih menika ghaniya qaumin iftaqara. Wong sugih teng kaum niku wau lajeng bar ngoten melarat. Niki kan malah si datang tiang ngoten niku. Itu kan repot. Wong bar enak terus amblek jatuh niku kan susah. Ketiga inggih menika wa aziza qaumin zalla. Wong sing asale mulya terus dadi rendah. Ini kan rekoso. Menipun berabung inggih menika cobane Allah niki diperuntukkan datang tiang yang utama-utama nggih. Mungkin orang yang paling utama niku nabi. Maka memiliki mungkin al-anbiya marhumuna bihadzas sabab. Terus nabi-nabi niku diwelasi dening Allah sebab nabi-nabi niku wau kathah ujianipun dimusuhi oleh kaumipun dan lain-lain. Mungkin berbeda dengan sahibun nikmat tiang yang mapan gitu. Sahibun nikmat menika maksudun. Orang yang mempunyai nikmat itu pasti diridengkani. Walaupun ndak tiang niku kula niku dadi waktu di santri alumni, pripun kula teng griya niku dimusuhi tiang gampang mawon. Lek kowe ben diwelasi karo wong tinggal urip ning isor jembatan kangelan nek wong padha welas kabeh niku. Terus niku doa bati saring. Kalau tiang baca doa niki kok meninggal dunia niku matine mati alal fitrah, mati ala din Islam, mati terhormat. Mati alal fitrah niku, mati ala din Islam niku mati yang terhormat. Para wali-wali niku yang ditakuti naudzubillah min dzalik niku mati ala ghairil fitrah. Mati mboten husnul khatimah. Kita wajib mati mboten husnul khatimah niku wajib. Kita wajib takut mati su'il khatimah. Kita akan suatu saat
Kita ndonga Allah marzuqna husnal khotimah. Mudah-mudahan kita mati menika dalam keadaan husnul khotimah. Jubi murahipun Allah. Mangkana kalamihi la ilallah dakhalal jannah. Siapa orang yang akan meninggal dunia menika mengucapkan la ilaha illallah niki akan masuk surga. Namun yang perlu dipahami inggih menika kalimah la ilaha illallah ingkang dadosaken tiyang niku badhe masuk surga niku kalimah la ilaha illallah ingkang diucapaken dengan lisan dan qalb. Hati nggih iktikad tidak ada pangeran kecuali Allah. Mungkin kalau misalkan kalimah la ilaha illallah niku hanya diucapkan dengan lisan, niki hanya piyambakipun terselamatkan teng dunia mawon. Contoh yang munafik. Ini karena piyambakipun niku zahiri Islam, zahiri mengucap asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Dan yang munafik menika wau tidak boleh dibunuh. Namun bila mana tiyang niku mengucapkan la ilaha illallah zahir wal batin, artine nggih beriktikad tidak ada pangeran kecuali Allah, niki tiyang benjing akan selamat teng dunia dan akan selamat teng akhirat. Yang mengucapkan la ilaha illallah niku disakiti mboten angsal, dipun bunuh tanpa sebab mboten angsal, juga teng akhirat benjing tiyang niki akan masuk teng surga. Namun kalimah la ilaha illallah ingkang diucapkan secara zahir dan batin. Berarti yang niku mboten khusul kalimah kan rugi sekali niku. Mboten wonten artinipun. Mboten wonten artinipun urip niku. Menipun tiyang menika mboten mesti. Mungkin wonten cerita-cerita Bal'am bin Ba'ura niku ulama ageng lajeng matine mboten sae. Bar sisah nggih ngoten. Terus mungkin inggih menika juga kathah tiyang niki menika keluar saking agama Islam niki mboten nyangka-nyangka niku. Contoh mawon saniki sing gampang ya. Kalau tiyang niku ngafiraken tiyang lain, ini kalimah kafir niki akan melanda ke salah satunya. Nyun sewu mboten mungkin non muslim sesama non muslim saling ngafirkan niku mboten wonten. Yang ada niku sama muslim dan muslim niku ngafiraken. Kalau tiyang niki ngafiraken kepada muslim lain, maka bila mana orang muslim lain yang dituduh kafir niki mboten kafir, maka yang mengucapkan niku akan kafir sendiri. Mungkin sing repot. Al-arifuna billah, orang-orang yang ma'rifat billah niku indal juhal hum al-kafirun. Wasi ma'rifat billah niku. Wasi kelas tinggi niku. Niku inggih menika dianggap oleh orang yang bodoh niku kafir. Adapun mboten aneh. Wonten tiyang sing ngafirkan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani mboten aneh niku tiyang juhal. Mungkin wonten nggih wa minal ulum ilmu sirri. Ada sebagian ilmu rahasia yang mana bila mana ilmu menika diucapkan piyambakipun bisa terbunuh. Sebab dianggap oleh orang kafir niku kufur. Dianggap oleh orang bodoh niku piyambakipun kafir. Namun tiyang ngoten niku ngucapaken kadang mboten sadar. Mungkin wonten wali kelas tinggi niku mengucapkan la ilaha illa ana, kan seolah kan kafir niku. Subhani kan nggih kafir. Kalau dipahami secara kebodohan nggih. Kalau dipahami secara kebodohan. Namun mungkin Imam Ghazali niku mengatakan orang yang mengutakan demikian niki piyambakipun niku karena majdzub saking demenipun dhateng Allah sehingga piyambakipun menika mboten sadar dengan apa yang diucapkan.
Apa isa wong Jawa manunggali Gusti nggih? Nggih, wong Jawa sisapun. Anu Gusti. Atau tiyang ngoten niku yang ngucapkan lisane menika Allah. Allah yang ngeretekaken lisanipun. Tiyang ngoten niku mboten sadar dengan apa yang diucapkan saking mahabbah datang Allah. Sehingga orang bodoh menyangka niku kafir. Imam Ghazali khusnudzon demikian. Namun niku mboten asal ditiru, ngoten niku mboten asal diajarkan. Niku keluar piyambak. Yang ngoten niku ada kalanya mengucapkan niku mboten sadar karena mahabbah datang Allah. Yang demen kalih Allah karena lemen kan mboten sadar. Wong sing mboten ngerti wong edan. Atau yang ngoten niku wau yang mengucapkan lisani menika Allah manipun tiang-tiang al-arif billah niki indal juhal niki disangkanipun piyambakipun kafir. Ngafirkan nggih kafir piyambak. Wan Anas radhiyallahu anna nabiyya satune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kana iku ana sapa Kanjeng Nabi ida awa iku nalikane mapan sapa Kanjeng Nabi ila firasi marang lemeke Kanjeng Nabi. Kala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi, alhamdulillah. Alhamdulillah saya puji kula Gusti Allah. Allati amanah kang paling pangan sapa ladina ing kita. Wasakana lan minumi sapa ladina ing kita. Wa kafana lan nyukupi sapa ladina ing kita. Wa ngungseaken mangkonaken sapa ladina ing kita. Faka mongko pirang-pirang miman saking wong laka kang nyukupi ku maujud lahti men walam kang ngusahaken iku maujud elahu gitu alipati sari dan alhamdulillah alladzi at'amana wasaqana wa kafana wa awana wa kamimman la kafiyallahu wala mu'wiyah itu apaten pati saring kita menikal saged mangan wonten siji pangan niku haikate saking Allah. Kita saged minum wonten si minum niku haikate saking Allah. Saking Allah sedanten. Banyak sekali tiang niki karena tidak ada hubungan kepada Allah sehingga tidak ada yang mencukupi dan tidak ada yang melindungi niku. Terus maknanipun inggih menika kalau tiang menika menjalin hubungan kepada Allah, menjalin kepada Allah lah berarti tiang niku wau dijamin oleh Allah. Tiang niku wau berarti dipun cukupi dening Allah. Dadi yang menika kalau mboten zikir datang Allah manasi Allah asallah nafsahu. Kalau tiang menika mboten zikir datang Allah maknanipun ringkas tiang kathah salahipun. Kathah mboten beneripun. Manapun kebaikan tiang niki dengan zikir datang Allah, mungkin makna zikir niku ngaji, maca Quran, salat. Wan Hudzaifah saking Hudzaifah radhiyallahu anhu anna Rasulullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana ikona sapa Rasul idza arada ikuna likali ngarepaken sapa Rasul ayar kuda yen toh turu atau sari sapa Rasul waktu amangka nyalahkan sapa Rasul yadau ing tangane Rasul al yumna kang tengen dan selakan tahta khadihi ing dalam sosore pipine Kanjeng Nabi. Terus Kanjeng Nabi niku lek turu mboten kados kita-kita niku lho. Kita bantalan Kanjeng Nabi niku bantai tangan ngeten niki. Ben napa soalipun ben cepet tanginipun. Imam Ghazali menika waktu niku supaya dipun bagi-bagi nggih. Waktu niku 24 jam, satu hari satu malam.
Lah maksimal tiang niku tidur 8 jam. Niku maksimal. Berarti sepertiga. Mungkin kalau tiang niku umuripun 60 tahun, niki berarti 20 tahun mawon kan damel turu niku. Niku sing turune 8 jam niku. Manipun turu ben asal ganjaran menika dengan doa-doa, dengan niat turu damel ben kuat nglakoni ibadah, mengistirahatkan badan. Sumaya kulo mongko nuli dawuh sapa Kanjeng Nabi. Jubih Kanjeng Nabi niki dipun utus dening Allah menika wonten tanah Arab. Karakter tiyang Arab kan keras. Jubi tiyang Arab waktu niku dipun sebut tiyang jahiliyah. Tiyang jahiliyah niku karakteripun punya anak wedok niku isin dipendem urip-uripan. Lah sehingga sing urip niku ingkang dipun delik-delikaken niku lho. Saya wong jahil niku isin kedah anak wedok. Padahal bapakipun piyambak kan butuh wong wedok. Iku tiyang jahiliyah. Tiyang jahiliyah niki dengan wanita niku mboten menghargai. Mboten asal warisan, niku tiyang jahiliyah. Tiyang jahiliyah niku nggih tawaf teng Ka'bah. Namun tawaf niku wudo niku, telanjang bulat niku. Cuma untungipun lek malam niku bagi tiyang perempuan, kalau siang niku tiyang jaler, niku tiyang jahiliyah saking budunipun niku. Kanjeng Nabi diutus ing Allah teng Makkah, teng komunitas orang-orang bodoh ini kan nggih berat. Dipun padoni dening kaumipun diusir. Sehingga Kanjeng Nabi melajeng datang Madinah. Terus Kanjeng Nabi menundukkan Makkah malih menika tanpa pertumpahan darah. Terus Kanjeng Nabi niki juga melakukan perundingan as-sulhu, naipun suluh Hudaybiyah. Terus dalam Islam niki wonten suluh dipun Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam al-muslimuna ala surutihim. Yang Islam niki boleh melakukan suluh perdamaian atau persyaratan, namun suluh atau perdamaian yang tidak melanggar syariat. Kanjeng Nabi nu ketika perjanjian kalian tiyang Quraisy niki isi perjanjian itu seolah-olah merugikan umat Islam. Di antara kalau tiang Islam Madinah niku teng Makkah tidak wajib dikembalikan. Kanjeng Nabi ngalah menerima. Kalau tiang Makkah menika masuk Islam datang Madinah wajib dikembalikan. Iku tanda isi perjanjian kan merugikan umat Islam. Namun enggak taunya setelah perjanjian Hudaybiyah ini justru tiang kathah ingkang masuk Islam. Niku kados perang kan mboten maju terus, wonten munduripun untuk kemenangan. La delalahipun kejadian menika orang-orang Makkah yang masuk Islam lajeng teng Madinah niku kan perjanjianipun diwasulaken teng Mekah, namun mboten purun. Piyambakipun diwasulaken mboten purun, piyambakipun gadah komunitas teng pantai teng tempat. Dan juga tiyang Mekah niku badhe dagang teng Sam mesti liwat mriku. Dan juga liwat mriku lajeng kalih tiyang-tiyang ingkang masuk Islam kang mboten asal masuk teng Madinah niku wau lajeng dirampasi, dirampoki. Akhiripun tiyang Mekah nggih ampun-ampunan malih niku. Adapun teng mriku Islam menika jaya. Islam jaya niku mboten selalu perang terus. Inggih menika dengan perdamaian. Namun dalam Islam niku wonten perdamaian. Misalkan mawon kalau kados perdamaian wasulhu jaizun bainal muslimin. Di antara perdamaian antara tetangga. Antara tetangga.
Tetangga menika bila mana wonten pager. Pager menika dipun miliki kedua belah pihak. Bisa digarap patungan urunan. Lajeng ketika tanggonipun niku karena darurat niki membutuhkan meletakkan belandar atau kayu dan mayon-mayoni. Mungkin tangga niku wau wajib mengizinkan membolehkan niku. Jubi sampai sak meter. Mungkin juga misalkan mawon isapun inggih menika wadul janah. Dia misalkan gadah omah teng pinggir jalan. Niki misalkan mawon lispangipun menika teng jalan umum. Niku pripun? Niku boleh asal tidak membuat madarat kepada orang lain. Misalkan wong truk liwat saged nggih. Namun lispang kok pendek teng tengah jalan wong liwat mboten saged. Lah niku yang tidak boleh. La darara wala dirar. Tidak ada melarati kepada dirinya dan tidak boleh melarati kepada orang lain. In boleh inggih menika jawazu wat isabat bitil jar. Misalkan mawon niki geranipun tangga. Niki geranipun tangga. Niki dengan izinipun niku misalkan niki dipayon-payoni menika antara kebon ke kebon niki. Niki asal izin niki mboten napa-napa. Bikin izin menika boleh misalkan saja dengan kamu membayar sekian. Nah dalilipun inggih menika kados wadul janah nggih. Waktu mungkin tiang meletakkan blandar nggih. Tentang pageripun tiang. Niki sing gadah blandar niki, sing gadah pager niki supaya mengizinkan. Bila mana tangganipun darurat niku dengan dalil kalau kula menika gadah sawah. Lajeng kula sampun mencukupi pengairanipun. Lajeng air menika wajib kita alirkan teng sawah yang lain supaya tumbuhanipun niku cukul. Mboten asal terus air niku kok dikuasai pribadi. Terus tanggonipun mboten sukane airan, pengairan niku haram. Iku dalilipun ngoten niku wau. Terus kula misalkan mawon gadah kelebihan air. Lajeng wonten tiyang yang membutuhkan minum air. Lan niku kula wajib memberikan inuman niku wau niku dalilipun. Sumaya kulu mangko dawuh sapa Kanjeng Nabi. Allah ini ngreksa panjenengan ing ingsun azabaka ing siksaan panjenengan yauma tab'atsu ing dalam dinane nangeaken sapa panjenengan ibadaka ing pira-pira kawula panjenengan iki doa badhe sare nggih. Kanjeng Nabi niki ngaten-ngaten niku wau marai datang umatipun. Cobi Kanjeng Nabi niku taklim datang umatipun luar biasa. Contoh mawon ingkang juga menyangkut kesehatan. Tiang niku supaya sehat niku diantara puasa Senin dan Khamis. Sumu tasihu. Supaya kalian berpuasa maka kalian akan sehat. Mungkin diantara malih inggih menika tiang menika 1 bulan. Niki sunahipun niku wonten yang damel puasa niku 3 hari. Sing saya menika ayamil bid. Menika tanggal 13, 14, 15 ketika badang bulan niku. Jubi. Sunahipun 1 bulan menika poso 3 hari mboten-mbotenipun. Mungkin niku dipun cocokkan kaya ilmu kedokteran medis. Niku seorang medis membenarkan. Terus organ-organ tubuh kita menika perlu istirahat. Mboten mencerna mawon. Seperti halnya mesin perlu dipun dinginkan niku. Juga mane sumutasiku temriku niku wau. Terus sunahipun niku
Kalau tiang menika 1 bulan niku wonten sing damel puasa 3 hari. Anpun kula niku gadah rencang dokter nggih. Niku piyambakipun sakit. Gadah sederek sakit niku saranipun niku kan poso niku malah sehat. Kan gak aneh. Terus tiang niki kan nyuwun reksa dhateng Allah dipun seksa saking siksane Allah. Namun mungkin wonten nggih tiyang kelas tinggi niku. Kelas tinggi menika kalih neraka surga niku mboten diperhitungkan. Neraka niku dianggap makhluk, mboten wedi, surga mboten dianggap makhluk. Namun piyambakipun niku yang diharapkan menika angsal ridhonipun Allah wusul datang Allah diterima oleh Allah. Niku yang kelas tinggi. Jadi tiang sufi menika yang kelas tinggi menika. Kalau tiang menika niki paling kelas tinggi nggih kita mboten saged memahami. Kitipun contohaken mawon. Kalau tiang menika disiksa dengan api neraka niku siksa bil abdan, siksa fisik. Namun kalau tiang niku disiksa wonten hijab bainahu wa bainallah, piyambakipun boten wusul dhateng Allah niki piyambakipun tersakiti dengan hatinya. Lah mungkin orang disakiti hati niki lebih sakit daripada disakiti badan niku. Dengan contoh nggih. Tiang niku digebuk niku mboten lara. Dibandingkan misalkan mawon disakiti hatinya, misalkan diputus cintanya misalkan. Ini kan sakit mboten karuan. Jajang sufi niku wau. Takut piyambakipun diputus kalian Allah, mboten wusul dhateng Allah. Wa hadis seperti Ibnu Tirmidzi wa Tirmidzi hadisun hasan hadis hadisun hasan wa hadis Abu Dawud min wati Hafsah radhiyallahu anha wa hadis anu kanjeng Nabi kaleng kanjeng Nabi ku yakudah kami ing Allahumma kini ila akhirih salah sama rotin kan telu perpo ambalan kanjeng Nabi ndonga niku wau 3 kali terus ndonga niku sing sunah niku diwaca ping 3. Misalkan panjenengan menika sagete Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar kini kumawan dibaca ping ulang-ulang ping 3 kali. Lah mungkin dengan logikanya lek dungane pisan kan mboten patek butuh niku lho. Lah diulang-ulang berarti kan memang butuh niku. Lah mungkin donga niku sunahipun menika ngangkat tangan ngeten. Yang nyuwun kan ngeten adabipun. Iku indah safian donga niku ngeten iki wau. Adapun inggih menika memang wonten hadis nggih. Kanjeng Nabi niku ketika mboten wonten hujan niku kanjeng Nabi donga niku sampai tangannya diangkat. Nah, sehingga orang yang memahami bahwasanya kanjeng Nabi donga ketika tangannya diangkat niku wau niku ketika kanjeng Nabi nyun istisqa. Namun mungkin miturut ulama niku dipahami bahwasanya yang dimaksud kanjeng Nabi ngangkat tangan ngangkat ingkang dhuwur niku ketika istisqa niku lho. Namun ketika biasa-biasa mawon kanjeng Nabi ndonga niku ngangkat tangan ngeten. Terus ndonga niku indah safiah ngangkat tangan ngeten. Yang nyuwun kan nggih ngeten. Mosok wong nyuwun gegem ngeten kan boten. Yang nyuwun kan boten ta'aduban boten adabipun. Niku ndonga-ndonga niku sunahipun menika angkat tangan. Lajeng dipun raupaken dhateng muka kecuali kalau doa kunut niku menusah diusapaken dhateng muka. Selain kunut biasa doa niku diusapaken dhateng muka tabarukan niku. Adapun kenapa donga niku ngeten? Sebab inggih menika kiblat doa niku teng langit. Seperti hanya salat. Bukan berarti Allah niku teng kiblat niku mboten niku hanya menceragamkan mawon. Terus misalkan malih Baitullah.
Ka'bah niku bukan berarti Allah niku temriku niku mboten. Lek tiyang nyembah Ka'bah nggih kufur, saged kafir. Padha mawon nyembah kuburan nggih kafir. Namun tiyang teng kuburan kan mboten nyembah niku lho. Tiyang kuburan kan ndonga niku lho, ndongaaken mayit niku. Jangankan nyembah kuburan, nyembah Ka'bah mawon niku kufur. Terus jangan dianggap wong ziarah kubur niku nyembah dateng kuburan niku lho. Iku temriku nyaduk Kanjeng Nabi piyambak niku juga ziarah kubur. Yang kufur niku lek nyembah kuburan niku baru kufur. Jaluk-jaluk datang mayit. Kitabut da'awat wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.